lakon ngapi ono lam dunyo besok digadang swarga yen tumindak lakone dipaksa kok anggrek-anggrek kebener jirisi lu disik ono ngone neraka. Yo nek pancen kabeh wong urip ono lam dunyo iki digadang pati perkara bejo lan cilaka gumantung lakone. Yo pancen yen tumindak lakone ngapi ono lam dunyo tansah ngati-ngati yo pinaringe bejo yo mati yo nek sembrono nek cilaka. Nggih. Ki terus Mak Dhe ana panyunan saka Pak Dhe Agus. Lha kok Pak Dhe Agus saking pundi napa saking Padmanegara? Nyuwun Joko Marat. Ya wis atur munggah lho dhisik Pak Dhe Agus ngaturno lagon Joko Marat. Bapak-bapak Agus monggo mriki gendeng panjenengan kripik gedang godo otero sisi edang wasoning podo prosodo sugeng injing bagus sugeng dalu mas jalan aku ngomong sugeng injing kalau sugeng dalu ini injing tak dalu sehat, Pak Agus ya. Alhamdulillah, Pak Agus sehat. Doa yang muka-muka, dulur-dulur sehat. Amin. Pak Agus menikah Pak Demo Negoro. Menikah story ini masih statusnya masih iwak koi. Iwak tarung ya. Oke, ngaturake Joko Melarat ya. Mas, kalau ini di ngepost ini mau nasi Joko. Oh, ngepost. Trong. Ini ngajak dulu ini kan ini. Nah. Buka dulu-dulu. Ya, saya. Yo, yo. Yo, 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 yo. Lampu mati, pedot si keringi. Geraya karya, golei anai. Nanti ayo coba upuh anaknya rewel bunyi nangis saya kate disusoni keliru bapak iya kalau jadi nyantai kok coba upuh pak dinikmati nyanyi ini tiba isi disusoni keliru bapak sego pecel kodong telo kalau iki hiburani langgeng budoyo langsung Joko Melarat kumpul jaitongno Joko Melarat jare nego asik yo Oh,
Kepingin ngawar sinden ya gak apa-apa ya. Oh iya. Baik duit, masih itu baik duit karena sinden. Wonten? Iya. Wonten pamundutan saking Mas Tawi. Gapatan Yung Surabaya. Nyuwun jelajuri lorok bronto, saraning tak ninik dan ngawati. Mari sebelah kanan Bapak Agus, blender sebelah kiri. Mbak Nini tipe seperti ngaturaken lelagon Loro Broto Kumendang Kutha Surabaya dan jenjang Jura Tugu Goyang Bibi-Bibi Bani Bibano Wati Sugeng injing Mbak Nini. Ayo apa sih Den? Lamune dipateni ta iki. Lah bener to ya. Ya Bos, timan jeng jeng sidan sementara nyala teng layang pemadaman ya. Mbak Nini, enak peteng ini ya Mbak Nini ya. Iya, enak peteng-petengnya. Enak peteng ini. Temenan. Loro Broto, pamudan saking juragan LPG Bapak Tanjung Surabaya. Enak, aku malah ngomong apa nih, enak peteng karuan kabel ya peteng eh? Karuan kabel nah kalau si nonton karuan kabel si peteng nih ya yang kelingan ya hei gua ngomong nyonton nih, cok jalan nyonton ya salah ngono kok aku terus ngomong oh salah kak? Salah yang bener ya nopo lho eh? Yang bener ya nopo yang kelingan lo ya selamat ya ya mau ganti mau ganti Oh
ada sing nyuwara yo suarane waras. Semarap tuku ton dai. Napa? Semarap tuku ton yo lek waras. Lho jero kono enak merdu ngono lho. Niki mike sing enak. Oh, mike sing enak. Iya. Mike enak pul ya. Nggih. Mboten suarane enak kok. Matur nuwun lho. Dipun jiwai Mbak Nining nggih, niki lara blonton kan lagu sedih. Jajal nyuwara ambek nangis wingsek-wingsek. Lah, kali kowe wong mengi. Lah mboten mengi nangis kok mengi siji, mengi karo nangis iku siji. Lah, nangis e pok-pok anok. Nggih, ngono. Cici pun jiwai ambek nangis e enak. Tambah krasa. Terima kasih Mbak Nini Barnowati saking Rata Kota.